survei hari kedua bolo di Godang Klewor. Lah tak jelaske ya, sing Godang iki kaline iki dudu kali Serang. Lah iki lho bolo. Godang kuwi kaline kali cilik mung anakan kali Serang. Lho iki lho. Iki anakan kali Serang sing pemancing viral iki ning kono iki mung kono iki mung kalenan bolo, mung kalenan kono mung kalenan. Lah iki mentoke ya kali Serang iki lagi pas jembatan. Pas jembatan kene iki nek iki kali Serang sing iki ya to. Lah nek sing ancuk iki daerah kene nek sing pancing kono kae bolo, kono ora kena diancuk. Masalah iki nek diancuk dari kebuk wong mancing jadi. Lah nek sing ngantuk kene iki bolo, nek ngantuk kowe ning kono ora etuk. Lah nek nang kene ora etuk iwak maksude, angel nggone cilik. Lah kene iki nek kowe ngantuk ning kene iki bolo, kene iki nggon iwak tok. Wingi nek sing ngantuk ning kene agek jam 11 esuk 4 kilo 5 kilo. Lah iya tak jelaske ya, sing jelas. Iki alur kuwi Kaling Godang. Kaling Godang iki cilik sing pemancing viral. Mengko tetep arep tak review nek juga nang kono kuwi mengko tak review teko kono kae. Iki kan hari kedua iki pemancing piye lebih gilane apa ora, tapi ndeloki parkiran kaya ngono kae tetep gilane bolo. Parkirane kaya wong mantu lah, kaya besan teko sing jelas iki. Iki memang agak viral nang kene iki. Jadi kali Serang iki. Iki kali Serang. Lah Kaling Godang kuwi Kaling Godang. Lah ngono bolo ya sing jelas iki nek saumpamane aku ngomong Godang Serang wis beda meneh. Nek ngantuk daerah kene iki wong ngantuk tok iki sini. Iki wong ngantuk tok. Nek sampone nek wong mancing iki ya bodho mancing nang kene iki ora bakal etuk iso. Kowe wangel bolo. Mancing nang kene iki etuk ya untung-untungan iki. Tau etuk gedhe ra, Mas? Ya cilik-cilik to enak ning kali kae, Mas. Telung nyarian watut-watut nganggo lumut. Lah nang kene iki wangel. Burung tau roh aku wong mancing roh nek etuk nang kene iki. Lah kae ngantuk nang kene kae ngantuk iki lho bolo. Nek kowe mancing lebih baik nang kono kae iki. Lek sing apa ya? Lele gede-gede banget nang kae. Iki ngasih teko nek kayak wong mancing iki kaya ngono kae. Kae engko tak turun dulu tenan kae, tak turun kok kulon kono kae. Loh. Iki saurute kono kae. Kuwi wong mancing wis atusan pokoke. Engko tak turun teko dhuwur kono kae. Iki hari kedua bolo. Hari kedua kok ngene iki. Malah ngumpuli luwih akeh timbangane wingi. Iki hari kedua parkirane kene iki delok. Iki luwih akeh timbangane wingi. Lah sing mancing engko tetep tak wes meneh bolo. Ayo, Pak. Oke. Tetep tak review. Hari kedua lebih gila nih bolo. Oke, hari kedua ya. Wis etuk Mas. Wis etuk urung? Wah, iki wong mancing aneh ditekoki meneng wae iki. Wah, lan ditangkem kuwi. Piye Mas, wis etuk urung Mas? Wis etuk loro. Nah, ngono ditekoki sing semaur. Tekoki ora semaur lan ditangkem apa piye? Dan dicemplungke le. Nah, tetep gila nih bolo, tetep gila nih akeh banget mancing iki. Piye Mas iso turun? Entuk telu. Alhamdulillah, parkise tak tunggu ngasih sak rampunge engko tak sepile ya.
sore. Piye? Wis etuk akeh. Lah. Itu enak papat. Pitu, ya ini ki. Ampun. Waduh, aduh. Ya. Kena agak teko entek iwake. Aduh, duh. Iki malah boncengan. Iki sing boncengan wis etuk urung kuwi. Kaya numpak pit lho wong mancing kok boncengan mancinge jejeran. Kaya numpak pit wae. Pancing boncengan. Iki malah rombongan iki rebutan iki kaya enek wae. Piye Mas sesuatu warung Mas? Agak teko. Piye? Ya ngerti dhewe apa ora ngwasi kowe aku golek apa? Kowe setok tenan rung? Wih, iwak tok tenan iki cah. Weh, jagoan. Ya le ta bagus, jagoan pamer. Dadi ndul pamer iki. Alah, etok sambrek nih ya mreki-mreki. Tapi akeh banget cah. Ya nyenengi banget to ngene iki nyendali kok ngene iki. Ya hene kok. Luar biasa. Kok golek apa lah ngertimu golek apa aku? Lah wong kowe iki ra setosne kok. Wih, aku mau gawulmu tak seleke ngendi ya? Montar kono. Ora, wis tak cangkengi. Tak lokno. Ade Pak ora. Wis etuk urung. Delok. Kalah dipamerke to, Lis. Ning gede lumayan. Ya nek masalah narike jumlahe kan menang kae lho. Kae tak bagus kae lho, kae sing. Age saja. Kita Lis. Sapa aku? Tremes. Terus aku mau lali ki rumah tak ganti yo. Wah, sing kono kae golo. Kae ndek iki rung enek sing manggoni kae genah. Enak pisan. Jane nek iso ngresiki kono kuwi lho. Kuwi wis oleh rung Mas. Agak teko. Iki biasa to akeh iki. Piye masih setok rung Mas? Agak teko. Lah. Santiku aku nyawang kono wis derek-derek kok ya agak do teko. Aku jar melu mancing bolo. Sing jelas aku arep golek spot sing mencil kono. Piye le? Wis etuk urung? Urung. Ampun ngapa? Ampun di video. Delekna raimu. Apa mau tutupi koran apa tutupi sarung ngono nek ra pengen kena video? Etok loro. Gede-gede. Halo. Kuwi malah lah kono kuwi jos kuwi. Mosok nek ulone. Dan tenan cah. Sik tak zoom. Lho. Ya ini itu sambrek cah. Weh lho kek lho. Jos. Cek ya ini lho. Masa nek ulane kono? Aku arep golek spot sing mencil. Kae ketoke sing apik kono kae ketoke. Kae sing mojok lho. Mana sing teko kono kae ta? Sing nggon pecahan kae sedotan kae. Lah iki sing apik kene iki jan iki. Neng pertigaan.
masih. Wis entuk iwak urung. Gek sulit. Berarti ora pas nggone kuwi. Ora pas nggone kuwi. Piye tok urung? Buktiane, Pak. Ora apa-apa tok toh. Piye Mas? Iya, mak wingi pisan. Iki mau wis berarti ODC. Piye Mas? Wis tok akeh. Wah, jos tenan iki posisine pas nek iki berarti iki. Ya wis entel-entelan kok ngono. La ilaha illallah. Penak men tok kowe ini mancing. Lah. Kene iki iwak tok, kono iwak tok sing ora nek iwake ngendi. Sik tak golek kene. Aku urung puas. Kadene kaya ngene sah. Loh. Wah, nek kono kae penak banget tapi iwake enek apa ora, malah kaya piknik ngono mong penak nggone tok. Wis oleh urung? Wis oleh tenan. Lah ndi ada werung mok cemplung kene kok. Mong piknik tok kuwi. Niat mancing sing kono setok sak ambrek-ambrek kok. Iki makane aku ki karo nggawa lumut aku ya pengen melu mancing. Mosok mung setok gambar tok. Kita live lagi. Piye wis setok urung? Oke, dapat. Tenan? Oke. Di. Aduh, Alah. Kita cilik apa wae. Wah, mantep. Masuk ra, Dik. Masuk, alah. Oke. Masuk Sip. pokoke. Lah kayak ya urung oleh. Gunamu ya? Didoke sik ya? Ora apa-apa. Ah. Kandhane kok iki sing nyetok akeh wingi to? Oke. Lho. Cah bagus dhewe kok. Ki motokmu dhewe le. Nggih. Elok mentok le. Wah lah, iki malah gede-gede no. Wah. Iku yen akeh nemu kan? Iku nek lor kono. Gede iki, Dik. Hei, Iya enten iki. endi? Cek ya hene, aduh. Pokoke josis pokoke. Jas tenan pokoke. Sigot. Iki le. Dapat. Wah, iki sapa iki kowe le? Oh. Sing ndek nyerek to. Saiki malah jagoan iki. Hadino sakmono ta. Iki rada gede-gede iki tenanan. Berarti YouTuber. Aduh. Mampungi channel sampe tak buka akeh men dia iki. Apa nih? Apa follower akeh men. Isuwe kok ya. Tak buka video akeh apa. Nang Facebook yo akeh ya. Pak jelas akeh kene bolo, jelas akeh. Kowe tak jamin akeh masalah iki sing do mancing iki rata-rata do oleh. Ya mung aku tok 3 jam lho, 3 jam iki blas ora diundulup. Pindah kono pindah kene, pindah kono pindah kene, padha ora diundulup. Ya mungkin faktor karena aku ra enek rezekine nang kene. Mungkin karena juga apa aku ora mampu apa piye, masalahnya kan kedhisik ya bolo ya. Kendhisik iki aku mancing ket kok klanjin, tremes, mlangi, klewor. Kuwi ora oleh. Mung oleh ketika waktu kuwi ning Kleban kae lho, nang Kleban golek putihan kae lho, kae memang oleh. Tapi memang Kleban kuwi nggon putihan bolo nek putihan kono wah ra umum mubal akeh banget. Umpane gethuk malah kuwi gampang banget kuwi umpane ora larang-larang. Cuman gethuk tempe kuwi. Aku tiru-tiru wong daerah Guwa Wonosegoro sing do mancing nang Kleban kuwi. Tiru-tiru kuwi ternyata yang golek putihan itu lebih mudah. Ya mungkin rezekiku kuwi nang WKO tengah termasuk kaya daerah Pelembinatur sak ngidul ngasek teko Ndondong kuwi aku kan sering oleh gede-gede, misal kaya tombro gede kae sering oleh, terus nang Ndang Legi nilane gede-gede kuwi oleh. Ya memang rezekine iki ning kono kuwi. Untung kuwi aku dudu konten mancing. Seandainya konten mancing aku sing repot. Masalahnya nek
ngevlog kuwi kan misalnya nggak konten mancing sedina ra itu kan judek to. HP wis kasep di panjer direkam dilalahi wae ora madang. Wis ora sida itu konten. Ora sida ngupload mung entekke baterai kan ngono. Oke bolo, wis ngono ya. Sing jelas info godang saat ini masih stabil, terus masih iwake akeh-akeh. Nek dasare kowe mampu karo rezekimu apik ya tetep oleh nang kene iki. Memang sing wingi kuwi akeh bolo wingi nek dina minggu iki ya ora begitu banyak wong mancing. Sing paling akeh ki wingi. Tapi wingi ya oleh akeh-akeh. Memang nek saiki mau masalah sing tak sepilke aku ora nyepil ngasih akhir. Ngene iki tok. Sing jelas ki tak infoke tetep iwak kene iki rata-rata nila. Ora enak istilah serinding, ora enak putihan, ora enak nek putihan mbuh ya aku nyepil ket mau ora enak wong etok putihan. Sing jelas serinding kuwi ora enak bolone kene iki, ora enak serinding. Jelas ngono ya, oke. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi, tapi tetap spot tengah ya bolo ya. Spot kulon iring kulon wis tremes wis mung lanji nang lanji mbuh kapan-kapan lah, masalah aku kadang ya pengen mancing bolo. Sing penting tak sepilke spot kulon godang karo tremes. Yang sing jelas nek tremes keadaannya seperti itu susah nggih mancing. Nek kulon ki potensi ya kene iki masa seandainya badhe kuwi ya tetep iso mancing. Masalahnya kan kali iki wujudnya wujud kali to, dudu liaran. Dadi mbok badhe kaya ngapa ora gagas. Mung masalah wae tok kuwi. Oke, sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.